Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Wa in jahadaka litusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus shalihati lanudkhilannahum fis shalihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wassaynal lan paring perintah penting ingsun, to paring wasiat ingsun al insana ing manusa. Manusa sapa wae biwalidehi. Kelawan wong tuwa lorone insan. Wong tuwa loro sing lahirno utawa wong tuwa lorone insan. Tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik. Husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Isoan tegese wasiat da hasanin kang duweni sifat apik. Bi ayyubirrohuma kelawan gambaran ento ngapii. Sing ngapii mboten sekedar gak nglarani. Bi ayyubirro gambare arep yen to ngapii sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun maksa sapa walida kakak ing sira litus syrika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi lan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara lesa kang ora ana iku laka gede sira bi lan ma apa ilmun apa pengertian satu ilmu marifatul maklum manane muwafaqatul waqi tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah, mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedhe dawuh male salaka bihi ilmu. Fala tuti mongko aja taat sira subhanallah. Mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro fil isyraki ing dalem napa nglakoni syirik. Fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Ilaya kemarin ingsun marji hukum tibali sira kabeh fa ana hukum mongko crita ingsun kum sira kabeh dimakan perkara kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum to fa ujaziakum mongko malah ingsun kum sira kabeh bihi lan mata malu waladina te wong akeh amaru kang padha iman sapa ladina wa amil lan lakoni sapa ladina as-solihati ing boro ngamal saleh lalu tekhilan wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lanu tekhilan nagum nyektine bakal lebono ingsun gumeng alladzina amanu wa amilus sholihat lebono fis sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh manane al-anbiya iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali bi an nahsyurahum gambare arep yen to ngiring ingsun ing para sholihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya mau sertane anbiya lan auliya pon iki kula terangaken terus ngendikane ulama wong iku kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misale ki wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku keliru mo. Gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau ngekeki dhuwit. Mulane do melarat alhamdulillah niki wis Manjen santri iku kadang wong tuwa ku parah tenan. Dari alasane sibuk miyai nganti ra birrul waliden. Keliru niku. Dadi wong tuwa nomor 1. Kula niku mboten sombong, kula sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti isin ngajak tamu berjat talumo, sebelum mobil keluar ono. Karena ada orang peraturan khusus ibu rasa pamit. Terus ngeten ya. Orang larani, lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nak latihan dadi mustahid itu ngapii, itu maknane ora sekedar gak nglarani. Jadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboi, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nak ora ngekeki dhuwit iku cek keliru cara pengiran kudune. Napa? Ngekeki. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, ora duwe kudu.
Ya golek kudu entuk, golek iso ora oleh kok golek tok ora entuk repot. Iku kudu kasil. Wong pengen sepeda motor wae nganti utang-utang kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen sepeda motor kan kredit itu tegang to. Tegang, sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga. 300.000 ning wong tuwa ora kuat. Pancen gak minat swarga sampe. Dadi kudu dikredit, swarga kayak kudu napa? Dikredit. Sama tak ceritani ya tentang birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Manane menangi sak periode. Nggih menangi manane sak periode. Kanjeng Nabi ku jek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Jadi kena ben ibu swarga kudu ibu syaratnya. Cerewet. Lah yo ngape sowan Nabi ku ora oleh, gara-gara pengurusi dene nek sowan Nabi sing ngejak aku sapa nek ning ndi yo gendho. Mulane kula nu termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh. Perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul apa? Ambiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti ya. Walhasil sampai ibuke kabundut, Nabi nggih kabundut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-api angkatan sausi aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah ke kampung Murad terus pada kampung Qarn. Terus alamatnya udah ini nanti di penyakit baros penyakit apa kados panu putih terus hilang mau diadirham. Kecuali mau ono wiling-wilingan mau diadirham. Terus ini sak duit koin 500-an. Kena ketemu fa'akrihu minnis salam. Aku salamku sampai nodene terus kowe kudu fal yastaghfir lakum. Jaluk sepuro kanggo dene. Kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali enggak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Rajulun la yubaruki. Ya kulo nak indaku majrun. Ya ana wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dene wong edan ya. Yo wong edan iki mergo. Lane kepen dadi wali dan sik sampeyan. Daftar edan sik urutan. Tapi majrun fillah ora edan perkara BPKB ini stres ini. Nggih pancen wonten hadis uzkuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku iling pengiran nganti wong komentari kowe napa. Lah nek asli rasa napa. Wes napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munadhira fi wairi ana in wal jununu kununu. Edan iku kowe kepengin alim tapi ra sinau. Iki ya edan. Kepengin wali tapi ora tirakat. Kepengin alim tapi ra ikhtiar ngene kok. Edan. Dadi edan wal jununu kununu edan maceme akeh. Iki formulire kata tinggal sampean milih sing jenis sendiri. Jenenge edan niku napa? Ada, wonten sing dalan-dalan tok wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu. Iki rumono, Umar itu ketemu. Ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk nih
Kok aku sing ngongkon Kanjeng Nabi. Terus gelem donga terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jair Was Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir. Pertama dan terakhir, pun sebetulnya nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin. Tabiin wali jenis Haram. Haram dia edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasanya pasti bahasanya riwayat. Wong ku nak kepengen banget corong Jawa ke edan ketemu iki. Mana ini kepengen banget itu corong Jawa dan ini apa? Edan ketemu iki. Corong Arab yang mau terjadi Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Ini ku tiang yang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku dari sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Itu Haram bin Hayyan. Naam. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada. Fa ma ta'arufa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis, dia kenal. Nak ora sejenis dia mboten kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak apa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnat. Ijma'nya ulama, salaman itu sunnat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu ukurannya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang enggak maunya itu bukan karena sambung tadi. Mau kalau terang nabi sore. Dillatan ditabe wa fitnatan lil maktu. Engko kowe kadung ino nyucuk, sing mbok cucuk nek ora tepak dadi ujug som. Dadi kowe kadung ino nggon diluk nyucuk, sing mbok cucuk nek atine urung bersih dadi nopo? Dadi nopo? Som. Mulane dari Dewi Abdul bin Mas'ud yang ada di toko itu biasa ya. Kono nopo dillatan ditabe wa fitnatan lil maktu. Sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit apa? Ujug. Sudah sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan oleh Al-Qarni. Makanya beliau menolak salam. Tapi jangan kira selalu begitu ya ada juga. Gak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang. Kadang mau, kadang tidak. Mohon terus cerita. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah, wasiati beliau itu lucu. Dia ini senang dirikan, tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Kena aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Ya, aku pengen selamat, kudu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyat. Banyak asing, banyak macam-macam. Kumpul wong repot. Wong ora kurang ajar tenan. Kalau si A terkenal wali, sini jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kalau sing sowan kok njaluk donga sugih. Lha lu terkenal no meyakini si A itu wali bareng sowan kok njuk juga njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk. Gitu. Jadi lucu manusia yo gendeng tenan. Ana wong gak ada duit, artinya butuh duit. Kok dikei duit? Wong nanti kepen gak ada duit, ora kos duit malah bokek ya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikei duit, orang mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Cung? Nah, betul sedekah kiai terus arto kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi pek eneh. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalong pek eneh. Kok mangkel ya. Mergo tinggo sarana napa? Penggandaan apa? Wah. Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah, kalau di Mas Kanjeng kan modus
Ya modus wae. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Was Al-Qarni itu legenda tenan. Dia enggak pernah punya makanan, enggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang enggak bisa ditiru lagi dekne ora tau Jumatan. Mergo ora tau ndek pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Dadi cara madzhab dekne pakaian sing ora kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisab. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekon, mergo nak luweh ana hisabe. Iso wani gitu. Oh, ora ora usah dadi wali, apa dadi wali. Nah sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftaran nih. Wali kan ono aktop, anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih negara mana ke waya anjab, waya aktop, waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaah nopo tiflun. Kecil artinya kok cacilik dolan mulai mangan, berdolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Kok cacilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Wis kok ora dunia ora usah dipikir, wis ono sing ngatur wis santai. Iku jenenge wali napa? Tapi ke daftar itu malah ra masuk. Cacilik kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Ora kok daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Caci lewu ora duwe napa? Syahwat hati nafsu. Terus ke wali apa? Aktor ku patoke bumi abot kan anjab ulama wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saenake dhewe tapi syaratnya mau ora oleh seneng napa? Jadi macam-macam. Lah Was Al-Qarni kelasé mun wali kutub patoke bumi karena tadi dia itu saking takutnya bisa, tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa di. Itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, dibang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Tapi apa orang catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Malahnya dari Habib Salim Asy'atiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu lebih afdal dibanding Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, cara orang protes dia ini orang pati Nabi sing afdal. Kenapa? Normalnya setiap Nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Saya ulang lagi. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini kerungono tenang. Awas kena keliru. Kalau balik malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan, nak ulama Isra wali, nunggunya orang wali. Masyhur dia ngendikan, nak ulama mesti wali, nak wali tidak mesti ulama. Wali itu modal sabar sudah di wali, nak ulama kan kudu ngalim. Ruwet kenapa? Ruwet. Ada apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul rodok jajam nak tepak langsung yakin ke wali. Nak tepak darane wong edan kan pilihannya mau rodok. Nah ini rukun tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon faqih, maka akan mengidolakan Nabi Musa. Yaitu adamu sobri li'annahu la yasbiru an mungkarin roha. Kalau kalian malih, misalnya kita ngaji fikih, hukumnya roh barang mungkar piye, siji ngingkari. Fal yughayyiruhu biyadi, fa illam yastati fa bilisani, fa illam yastati fa bi qalbi. Wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi
dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye to kandhane kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham gak? Paham kan lagi paham Rokin? Mun dhisik tau keliru mesti. Paham? Lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin. Roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena enggak menyabari kemungkaran yang bisa diri. Mulane wae kula mun janji panjenengan insyaallah wae nek cek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitungnya eksak. Eksak itu ya eksak. Eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rumono kene awas nak salah neraka. Zaid tekon Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir tekon Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin mendingan, dia benar rin kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sehari 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Lalu kita inara baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrem, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir tak Islam? Kafir. Sing salah loh. Ruhin. Oh, boleh beri salam Ruhin Badr. Iku wong kasut tuh ini. Sama cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu, karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini saya pakai ekstrim, saya ulang lagi ekstrim. Iwa ibaratnya ten, padahal kamu kadang niatnya apa? Nunggu kondisi ideal. Pantas hasilnya tamu disuguhi. Mereka nak dicontohno itu mesti kita goblok ya. Misalnya ngeten. Ana kecelakaan ning dalan, misale Rukin namanya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning ratan. Bariku ana wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ke bareng kok delok tak kambinan sih. Napa? Roh kecelakaan kejut-kejut jadi tak kambinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong kelentir Rukin toto-toto sih, ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja Rukin katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat, terus sampean wajib langsung mau ngenteni kehamilan sih, langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham ya? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis nunggu rasa kadare. Pun Pak kalau warai, baru warai lagi kayak note, baru warai lagi kokonadus. Pokoknya harus saat itu juga. Mengenai kalau suwon kangkang sing ngaji kalau temu iki, nak orang kafir masuk Islam, masuk ketemu dengan Malioboro, ya syahadat nang Malioboro. Paham ya? Ketemu dengan Sarkem, bisa syahadat nang Sarkem saat itu juga. Okay? Saat itu, soal kok ono prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid atau jadi itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, monggo itu enggak masalah, tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu. Kalau wonten tiyang biasa kujian ngalor itu, biasa kumpul kebo tetep pengen tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline teko, Pak Ruhin kula kepengin anak kula jenengan kawin nang ngeten. Ruhin kudu jawab nggih sakniki.
Mboten kula dereng siap-siap dereng ada duit seminggu malih mboten kedasan iki. Karena kalau enggak dikawekno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu. Lah soal dekne nentang kula nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi. Ya mon, nurut. Ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 0 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nek saiki ra mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana fakta saya ekstrim nggak eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan, uang apa yang banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal, apa saat itu juga kamu tolong? Nah, misalnya kelambi rugen pas beliau orang kecelakaan, harus noto kelambi C, kausan C, terus amit C, amit ya. Saya umam kebakaran, mosok etika dijogo. Aku dan Kang Mustafa badhe nyuwun tulung, nganggur mboten. Apa? Wis kamu ten nggih ganggu. Kalau kebakaran itu serak mati kabeh sama mamu. Lha kudu ae elek iki kok mah opo, wis kudu langsung. Itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kang sinten mawon sing ngaji kula, nek ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat. Kok ning sarkem di saat itu juga. Ning mal yo guru yo saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi enggak apa-apa di masjid. Enggak apa-apa nanti mandi. Pokoknya saat itu. Soalnya orang iso bahasa Arab ya. Sampeyan saged basa napa? Basa Jawa nggih. Mun yakin dia pangeran sitok, nggih mun boten tiga malih nggih setunggal nggih. Mun nabine jenengan pun boten dewa niki nggih Muhammad nggih saking pun nggih pun wis Islam. Ora kudu bahasa Arab, boten kudu apa? Bahasa Arab. Biasanya kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai pun. Kula niku kiai ne napa? Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad. Karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah. Rasa arani murtad, pokoknya apa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa bu arani apa? Murtad. Karena gak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak noteh, jebule wong kafir iku mati wae iku perkara tenan itu. Oh perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni klambenan, pas ana truk liwat, entek langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok ikira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak klambenan sik ana truk liwat. Protes. Mesti pengen ngalah begini saking goblok iki gede. Wong nak gede tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah bodoh saiki wong iku pas ngopi terus mati. Mbok gekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah yo melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina. Termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sini paten apa proses. Tapi kalau nu teng daerah Pantura ngene kula banyak kata tiang alim jadi benar. Kalau berkali-kali wonten tiang wonten. Seminggu malih Gus kula dereng tidur. Saiki ya. Nah, takok keliyo jawabane saiki. Jadi enaknya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu.
Nah wong alim cek akeh. Wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih santine dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelon 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah. Rokok kan. Wis ra ngeloni ora rasane. Jadi kudu langsung lehen. Kawin? Ya saat itu juga soalnya saya kawin no. Sekseni sono liwat terus. Si loro kene-kene. Jadi itu prosesi ya. Prosesi gak masalah untuk dulu-dulu diomongi. Iki nekam pun kemarin jam sekian tenisor. Apa rambutane rogen dan sesine. Yang liwat ke kedua temeriku terang terus. Jadi kehebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian, apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken sampai agama ini ditunda-tunda. Ya agama ini ditunda-tunda. Maka ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kaya orang kecelakaan, kejet-kejet, kelabinan sik lagi mbok tulung, sebelum truk liwat kletek mati. Padahal umpama mbok singkirno, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet tok ganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama, andaikan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulai ngaji, mulai rosuun, nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia bukan kudu salim kula kan delok bapak itu, tapi jelas dilatih. Karena sebenarnya serana ngalim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih. Dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin, mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang yang masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Ya apa harus langsung. Eleng-eleng. Cuma kula ndak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah niku kula ra cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta. Ora tepat. Pokoke aja sampai darani napa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori itu tadi. Nah, perasaan Uwais Al-Qarni ini ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Ane kalau suwon kangkang sing ditakdir sugih, santri kula mriki sing ditakdir sugih. Saya yakin dunia wae pengiran. Rasa pokoke ana wong langsung kowe kadang seudan wis mbok kei. Wis biasanya tetap kuasai kowe tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya ini fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Uwais Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugih. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Uwais Al-Qarni niku api-api dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini napa? Ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting seneng kiai itu sing penting golek rai ngarepe kiai. Dadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Lan masuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini ra dilakoni tapi semangatnya men apa? Ini pelajaran Uwais Al-Qarni. Dia ini rasuwan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah api kiai ora kok sowan kiai, sowan nomor 2 3 1. Mane masyhur ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad dari jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fi ma fajahid. Kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdhalul khalqi itu saja bisa mewajibkan menggugurkan wajibnya jihad karena birrul.
Kok kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo ndak bisa. Wong sing jihad nderekno nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema yang tadi saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang anggap wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir njen parah tenan wis. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku yo mate nabi kudu sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sowan kula Gus wong ibu kula pun mati, kula ge muntak kata. Nek kata apa? Di rumah terus lumpuh macam-macam kok rumah muntak. Terus piye? Ya men duit kula ge terus kata. Terus piye? Ya ngoten. Jenengan takut terus piye terus? Terus piye terus maksudnya perasaan terus piye? Ya ngoten. Padahal ate kula terang. Kowe iku lan kapitalis iki. Rumah ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti kayak kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamalem ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat aku serah terlari-lari nangis kok ngenteni diwarai mestinya nak kowe iku wong akhirat seneng ngapi wong tua kan apik durasine tambah panjang tambah apa sih susahnya kita pakai bahasa agama wong tua loro 7 tahun berarti kayak ngamal soleh 7 tahun berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, itu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Parah. Karena ngentekno duit rawang tua, kalau masih oke sehat ngentekno duit, lalu kan rokok ngalung itu dengar-dengar kok pernah ngentekno duit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau pernah ngentekno duit. Soal ngentekno duit aku diwong lor, wong waras malah doyan. Wong sing waras sithik ya. Ini biasa ya. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten, kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nang ngurmat ibuke diistilahno entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kayak ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Kalau saja kok rugen kalong piro ben? 50 kan? 50. Misalnya swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 3 tahun saiki lagi kalong 10. Mestinya kita sing hormat cah cilik, so umur lagi kalong 3 aku sekalong. Tetapi kita istilahnya itu umur kita tambah. Mestinya istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yaumin umur kita ini berkurang setiap hari karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal 10. Saya kan tak takok, umur swidak lakoni 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Yang ngono kok ora tambah rusak gitu. Nah, istilah ulama dhisik ku umri umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaum. Ing dalem saben-saben dina. La wa dzambi te dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaid. Umurku kalong padahal dosaku. Nah, saiki wong gak kan istilah iku umure iku tambah pohon yang sudah dikurangi 50. Tapi kalau lagi nanti bantah mbak santri, kan jurah lucu. Misalnya kelahiran 2000, saya ini umur 2005 atau umur saya kita tambah piro kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah ya ono. Ya sing bantah ya goblok tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambah lah tapi keyakinan menapa kurang, pantas-pantasnya melo-melo goblok, semuanya tambah, tapi hatimu pinter, mana nih, nabo? Mana nih, nabo? Ini wonten periode, kata saya ini sing alim-alim, di sini kok penak,
Nuwun sewu wonten tiyang sing ditedir lumpuh ditiliki kanca-kancane, masyaallah jenengan kok lumpuh ngene. Kancane nangis dekne guru, aku kok tangisi piye. Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik ku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok nopo dangdut maksiat. Dhisik ku wong penak. Dadi lara wis dijawab enteng. Saiki ora iya, cek lara ora iso apa, ora iso golek dhuwit. Bojomu mak ngamus ngono terus bahasan. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mestine ku nek lumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Wes sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh pokoknya serasa kelayaban, wah. Di saya kok kayak gampang ya, jadi ulama, jadi wali, saya daftar uji angin nih. Zaman itu kacau. Dieling-eling wow sing kula eling-eling fatwa oke. Kowe nek ana barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Iki kabeh kudu dilakoni fauron. Eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Misalnya sampean teng kampus, ana kanca non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, Mas saya ingin Islam juga lah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat. Kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham ya, lengi-lengi. Pokoknya butuh apa? Fauron, butuh apa? Fauron. Bukan dulu terus akan. Waminan nasilan iku setengah sangi manusa manute wong yaku kang ngucap sapa man aman nabi. Aman na iman kita billahi lan. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongé aman nabi aku iman kelan Allah, tapi faida udia fillah. Monggo nalikane den larani sapa man billahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam belo agamane Allah. Ja'alam kang gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa. Utawa oleh mulasara manusa ning dikne ada gum tegese oleh nglarakno anas lagu maring man kaada billahi digawe koyok setara siksane Allah fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine mindu saking man fayuti agum mongko taat sapa man hum ing anas sing yudunahu akhire fayunafik mongko munafik fayunafiku mongko munafik utawa fayunafika mongko munafik sapa iki laman. Ya nak kiai-kiai sing boten fanatik nahwu biasa bacane fayuti hum fayunafiku. Tapi ono kiai sing fanatik. Maca fayuti agum fayunafiku. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet. Dadi ono fak sebab niku sawise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet ndak. Oh, ndak sebulet itu. Boten sebulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibedheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni yaiku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong wis Islam gara-gara ditutuki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman. Mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udia fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in lamu qasam lamu qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun. Apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin rabbika saing pengeran sira. Fa ghanimu mongko entuk ghanimah sapa mukmin layaku lan naikine ngucap sapa wong iku mau. Budi fatin buang misange layak kula napa nun rof ya kono rofa litawali nunat krana pompatamanen layak kuluna inna kunna ma'akum wal wawu lan den buang apa wawu dhamirul jam'i iku dhamir jamak wawu layak kulun lan dibuang asli kan layak kulunanna iltika isadinan krana ketemune huruf mati loro. Inna saat temen kita iku kunana kita kemakum sertane sira kabeh fil iman ing dalem iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Nah ing kita
ngekei fil ghanimati ing dalam ghanimah. Fa asyriku namung kok mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa bagi kita nak ing kita, bagi sira kabeh nak ing kita fil ghanimati dalam ghanimah. Qala ta'ala walisa wala in ja'a nasrun mir rabbika. Awale sana ta ora ana sapa apa iku bi alamat dat sing luweh mirsani. Ai bi alimin dik sedat. Sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita gitu dilaya kulunan nganti wawu napa? Wawu napa? Jamak. Padahal ngarepe wau napa? Ja'ala fitnatan nasi nganti napa? Mufrad faida dia kan mufrad ja'ala gitu napa? Tapi pas layak kulunan itu napa kudi fami nunun rofi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jami. Ya niku biasa mawon. Inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana tarana sapa apa iku be alam iku dat sing wis pirsa di alimin iki dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalam dadane pira-pira wong sak alam kabeh iku iki tegese atine wong sak alam kabeh minal iman sing iman ban difakilan nifaq. Dalam mesti Allah iku pirsa. Walaya lamal naikine temen pirsa sapa apa ladina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina bikulu bingkan atine wong akeh. Walaya alaman lan yektine pirsa sapa wa taala al munafiqina ing pira-pira munafik. Fa yujazi mongko mal sapa wa taala al fariqa ini ing kelompok loro. Wala mutaif lam fil filaini dan filore kula mukosam ini kula mukosam. Wa qala alladziina kafaru. Kali kula terangaken iki menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen niku pas Khobab bin Arad, terus ada beberapa sahabat. Niku teng Mekah, eling-eling ya. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal, sinten? Bilal, terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar, Yasir mbek sinten? Sumayyah niku sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Iya Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Ya, terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulane ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau kalian ini malah ngomong kusuk-kusuk kasus narasi terang balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong fa nama kanu fa sama napa? Fa nama tuwalu fa sama napa? Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Masmu. Nabi Ibrahim niku nak teng Baitul Ma'mur, teng ngene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis sing ning langit itu jenenge napa? Baitul Ma'mur. Iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah, Ka'bah nak ditarik ke atas pas. Lalu Nabi Ibrahim senengane slenden. Slender maknanya gegere ditempelno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Ngene ngendikane sinten? Imam Nawawi. Duwe kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sandarane nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dongane Syekh Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngaten iki, sampeyan madhep kiblat, kula madhep metan. Iya, beliau itu mau posisi nggih, mboten madhep napa? Kiblat. Jadi eling-eling di sunat itu ora usah bertaruh dihukumi nama makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri langsung nggih slide duduke terus sempurna mboten duduk santai. Duka. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. Kowe disiksa lagi ngono wae wis ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman enggak, Pak? Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula raja apal hadise la yudul lahul mi'syar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasuquhu shikkan. Wa ma yasuddu dzalika antini. Dhisik ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai isok. Ugel dadi loro. Iku ya tetep Nabi cipta sing terakhir.
Dan sebagian mereka iman. Terus al-qadu lahu naron. Wong kafir itu gawe geni ini kubangan. Kaya sing go boto, gobong, boten ngobong boto, ngobongi lho kan batu apa? Gamping. Kira tanah sing ngobong batu napa? Itu kan kubangan kayune gede-gede. Malah golek sing teles mergo sing awet. Murup saking gedene napa? Geni. Wes bariku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno diguyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga. Mulane kadang wong alim jali donga ngamuk ya ono sanate, kowe wae sing ra roh. Kalau kadang diprotes Gus, wong alim jali donga ngamuk, kowe ora roh sanate ngamuk, aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga, wong iman demi iman kadang yo kok kadang mung njaluk donga iku faktore kesu. Ya ini sing diceritakan Al-Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Qad wasama idatil burud wal yaumil maw'ud wa syahidi wa masyhud. Qutila ashabul ukhdud. An-nari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Jadi wis diobong disiapno, dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wis ngono dikepoki diguyu-guyu. Ketika wong Islam ning jero geni kejet-kejet itu dikepoki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intine ngene lho. Iman dhisik iku anane untuk siksa, ono sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Komene nek kecangkeman sang ukuran tambah elek meneh. Tambah afasul fawaqis ukurok kan. Zaman dhisik dakwah didukui dan jam dipateni saiki dakwah sangoni niku cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek ya aja nemen. Ngono tok jare nggowo liwal Islam, sing nggo gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni apa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nanti ning akhirat. Ini ku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di gail lift juga dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal araiki yang durun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning bubur swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Hasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabasam. Ana kaya kudu dendam nek tanggamu sing nyek kowe fakir apa. Kudu dendam. Jebule kaya sing mbun rokok kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses. Dendam kudu apa? Ning dunya dinyek melarat. Saiki aku nang akhirat sugih. Misalnya Ruben numpak Ferrari tanggane sing nyek ning rokok keren nang. Jebule walian. Ana kira dinyak melarat, dendam terus nang nganti swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Paham ya? Dinyak di bojo elek buktekno kene swarga di bojo. Ayo. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo wae. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yathaqun. Kok Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syukur. Wis nyekso cek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sampean wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso. Eling-eling napa alal aro iki napa yang pun kula terus nang. Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru sapa wong kafir lil ladziina amanu maring sing iman. Ittabi'u sabilana anut sira kabeh sabilana ing dalan ingsun. Dinana tegese anut agama ingsun. Wal nahmil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh. Fitibaina ngem anut kita.
Ingkana tamun ana apa khotoya. Wong kafir ya kurang ajar. Wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi. Engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene. Wong dene sing salah malah siap nanggung kok. Nek gunane gunung mlete ku ya akeh. Lan wong Islam kudu mlete sing sumbut ta, sing mlete tok ora sumbut. Wal amru ta amaru bi ma'al khabari kan bi ma'na khabar. Qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoya min syai. Wa ma hum lan ora ana te wong kafir iki hamilina kelawan sing gawa kabeh. Gawa kabeh min khotoya sing pira-pira salah-salah kufar. Salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamne kufar iku lakadi gunung kene goro kabeh idzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoya. Wala yahmiluna kene bakal nanggung sapa kufar asqala ing beban-bebane kufar dhewe auzarum dosa-dosane kufar. Wa asqalan nan pira-pira beban mak asqalihim sertane bebane sing digawa kufar. Dikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita. Enten di kula warai iki kula niat takoro bilawah. Sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu. Kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa? Ngeten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, kula baca ya. Dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijalui tulung yo sing ono. Barang ra ono yo iso nulung. Ngono tok. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ra ono iso nulung wong ra ono. Iku ngono tok golan balen. Dong sing iso nulung kowe yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Wis nangis. Lah sing wujud iku ning akhirat apa? Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilmu ora ono. Mikir sesuatu. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saiki sampean tak bedheki. Sebenarnya akhirat itu kowe golek misale biro demokrasi, ketemu gak gawe demokrasi. Terus nulung kowe. Ora ngi demo kaya ngono bela HAM apa sampeyan ono napa? Sing ono iku apa? Mulane sing wajib mbok bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota kowe bela LSM tertentu itu enggak apa-apa, asal itu karena perintah. Misalnya taruh saja ada penggusuran. Kamu bela janda di situ yang fakir. Kowe aja atas nama hak asasi manusia enggak wujud. Ini akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lah berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah, saiki wong itu dilupakan itu, bela fakir miskin jari atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu? Nyebut Allah kok ora gelem. Ada mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren mergo ora demokratisasi. Nek kowe Islam nyebut Allah jari gak nopo? Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut, yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah atau liyane Allah. Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujude. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong trimo dosa. Begitu juga amale sampeyan, ya iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu. Amalane hasbunallahu wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora.
Jadi kita warai mulane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau Allah. Iso wae Allah ngilangno barang sing ra wajib wujude iku dosane zina, dosane no. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira sadarani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nak ngene, Rugen nyolong bi Mustafa 1 juta. Berarti Rugen melarat nyolong bi Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Rugen nyolong bi jajal nek Allah bahasakno. Rugen kawulaku njupuk dhuwitku. Dhuwitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Rugen. Kok Rugen iso Mustafa iso nuntut piye? Tak balik meneh. Tapi aja kok kena ilmu iki aja. Rugen nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Dihukum diketok tangane mbok dapat penjara, mbok digundul kritinge, pokoke dihukum. Rugen njupuk duit. Nah Allah bahasa Nabi, Rugen kawulaku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pengiran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye? Duitku jadi cuma kok jare-jaran ra apa-apa. Kafir ke Mus. Manusa aja duwe-duwe, sing duwe aku pengiran, kowe kecangkeman. Sing boten kafir mesti langsung diamuk. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kula ikhlas. Panjen niku, pasti ikhlas ra ikhlas iki duweku jare pengiran. Jadi pengiran nek nyepuro dosa iku gampang banget perkarane hak adami pun iso dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam iku mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam, Rugen nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Malah ngandani mos mbek dulur semono, bebasno wae. Sing dulure kok. Oke. Iku soben sampe ning akhirat lho ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosa ku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso rido. Lah yo ning donya cek ana bahasa Rugen nyolong duwe mus. Tapi misalnya Allah bahasane biasa ben akhirat. Rugen kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Dadi Rugen njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwike Mustafa. Mergo Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi, termasuk ngamal iso dilangi kan. Justru itu malah enak, ke swarga menamung fadli Allah, menamung rahmate. Ya eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya iling-ilingan. Mulane masyhur niku. Apa wonten wali donga teng multazam. Kula iki apal siire. Ana mudnibun, ana muftiun, ana asi. Antara himun, antara ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasaya liban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali rada jadab ngomong tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu, nak sifatnya jenengan kalah ambek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah ambek sifatnya makhluk. Manane kan ora lucu misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang kemati pangeran. Cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdalah salasan wa salasin wa kabar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in ghufirat dunubuhu wa inkarat istajabatil bakhri. Dosane kabeh disepuro senajan jumlahe sak untuk esku. Kadang Nabi nang ngeke rojak teng kawulan terus nenggone umat terus sepuro kabeh. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya, nak istighfar seneng dosa, larang nglafatno kalimat iku. Umpama nglafatno iku ora pas 33 mergo sing gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi. Terus kula nu curiga yang sing wiridan.
Kulo Gus semengi maca lelo ping 10.000 suwet. Satu sih mau suwet sejarah ngono ya wis apa? 100. Beli 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no? Separah. Jadi ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, iman ya iman be. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Maka ya perintah ya Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa Arab ini rumah tenan ini sing ngaji sing Arab mungkin ngertos. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Ya. Benturan itu ada apa enggak? Sampean jawab. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan, kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono ala. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujudan hakikian itu namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan, ada wujudan i'tibariyan, ada wujudan dhihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antamno badhe rugen ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima itu rupane ijo. Iftira. Saya kira ono lagi aku. Ora mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu enggak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nah, bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktore bela. Mergo iku sing Lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Malah nek salat itu ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujudnya nanti Gusti ya kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Dan wis nama yang taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud mesti ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Wong sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suwah. Nah sekarang orang tuh mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensyafaati. Paham tak maksudnya? Jadi eleng-eleng ini semua wujud wahin. HP. Kalau begini namanya kumpul istimak. Kalau gini iftira. Tapi istimak sama iftira ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk, pasti ada khalik. Nah, aku iso muni, istimak itu wujud. Barang endi? Golek nang HP, nek tak jejer jenenge wujud. Lah ya wujude endi? Ya apa jejer jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul itu endi? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada. Ini jenis i'tibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu ora wujud kan. Iki iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku terakhir ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku cek aku ya tuh.
Malah ke protes, kok saudarane ayu ku merpati. Mereka cantik ku napa kan? Iktibar, enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak kena orang Afrika diperkosa. Guru hitung buyureng. Jare roke udul arep kowe ra gelem. Kono kowe ra gelem padahal. Tapi kan yo aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, kowe delok janggal ora? Gak jawab ya. Kita pokoknya nggak jadi proposal, ya karena itu nisbi itu kak, sing wujud yo kritingnya itu sing kapan wujud itu Afrika, ayu nih empo, ayu ora jelas, nanti nak dari bojo melek tenang aja, itu nisbi ya, kalau kue ayu berarti apa? Yo berarti yang wujud itu bojomu, ayu ora wujud. Namun misalnya sama bantah kalau ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Yo raro, pokoknya raro, pokoknya agar beda wilayah yo, beda nopo konsensus. Afrika itu orang Jawa mungkin itu cemah bawa pomong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan bewong Papua ngiring-ngiring. Kalau kamu lihat orang putih, aneh orang kok putih kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh, barang putih kok indah, kok aneh kan? Kesaroi dia putih ke sapi, itu semua repot, terus malah repot. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir, dileng-eleng ya, terus sampean yakin nih, melane ulama marai kita, kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah, Allah ku dat sing wajibin wujud, dat sing wujude ku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqtalu maknahu nak Allah itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengahnya. Kalau nanti didebat, ya tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallaha. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, mau kalau semua sana lo TV, enak seneng mangan, enak seneng turu. Kalau setan pengen kayak was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk dintani tangi turu ngopi. Bar ngopi dintani jebule mikir BPKB kan bingung ya. Jebule ora tau mikir filsafat Allah mau. Lah iku mulane wong bingung utang kadang dadi swargane. Perkarane ora mikir Allah. Kok nek mikir Allah malah kena pikirane setan. Faman khalaqahu sing gawe Allah iku. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ya ayate pangeran. Yen ku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliq. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang enggak wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadang wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam sesuatu yang nihilisme atau enggak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Paham nggak maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada, ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Lah ora ono kok jadi. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu silakan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah.
Tapi utama Allah nerangno iku sementing wujud sik, sing jenenge sebab sementing wujud sik. Amkuliku min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Maksud kul ayyu syai'in akbaru syahadah kulil lah. Paham sing maksudnya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi, makan gak eling nes tinggal. Sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang Adam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Mane goblok melaran ning kene wae aku pituru terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, iso kan ana ora gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Kemudian nak setan wedok kan isin roh ora kelambinan. Akhirnya malah rati godo. Mulane Kanjeng Nabi yen figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Nabi malah diguyu dingendikani zaka sorikul iman. Itu iman apik. Tapi kula ulang jenengan iki carane ngoten. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibul wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Untuk kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkuliku min ghairi syai'in amhumul khaliq. Wali saluna yang bakal den takoki sapa akeh awal kiamat isa ing dalem dina kiamat ama sing perkara kang sapa akeh ya karuna gawe-gawe sapa akeh. Yang dipuna tegese gawe-gawe sapa akeh. Ala wong atas Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno terus sing meleh-meleh. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya. Nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki. Terus tak ke ini umat usbili reso nyukuri. Ditanya tapi ditanya tauhid. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Oleh takoi. Ben suarga dan rokok ben suarga. Jadi bisa dari kiro kita mulai. Wes nih takoi. Gak jadi rokok ben. Tapi apa takoi orang apa? Tauhid. Filfil ini enggak filur. Tapi nak orang kafir ditakoi soal apa? Tauhidin kelan takok sing bentes-bentes atau takok sing ngenyek. Jadi kuna nak mana ni sing ngenyek atau sing bentes-bentes nopo? Takok tapi nopo? Ngece pokoknya semuanya kalau orang takok api-apian. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Tauhid. Walamu dalam fikih lain yang dalil loro kelamu kosamen lamposa. Waktu di Valentin bang bapak ibu rumah bapak ile ikilah loro-lorone apa walah miluna kalian faile walisalina. Rupane alwawu wawu. Ini wawu wawu